warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah, sholatan wa salaman ala rasulillah. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak AKP Dana, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati para ibu nyai, ibu-ibu, mbak-mbak, sedaya. Monggo kita langkung rumiyin ngaturaken waos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amat saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita ditakdiraken saged sesarengan istighosah ngaji sesarengan wonten Masjid Shiratal Mustaqim. Para semaketan, mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalimpaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun kabare ibu sedaya? Sehat? Ya, mugi-mugi kita sedaya selalu pinaringan sehat walafiat lahir batinipun, selalu pinaringan manah ingkang seneng bahagia, selalu paringi istiqomah ibadahipun, paling keluarga ingkang bahagia, anak nurun ingkang nurun lan saleh-salehah, lan diparingi rezeki ingkang kathah lan berkah. Menawi wonten ingkang sedaya utang, mugi-mugi diparingi gampil angin-angin nyawa. Lan mugi-mugi malih ingkang diutangi boten kula disawur. Alhamdulillah. Donga ya, Bu? Nggih. Mugi-mugi dikabulne Allah. Amin. Nuwun sewu, Ibu. Saderenge kula maos pantun nggih. Nggih. Makan duren, minum dawet ayu. Cakep. Babarene malih. Makan duren, minum dawet ayu. Cakep. Ibu-ibu yang keren, I love you. Alhamdulillah. Napa Pak I love you, Bu? Nggih to, nek mboten I love you pripun direwangi sok-sok tani ya, Bu? Kok sempat mandi napa dereng? Mandi niki mriki. Masak napa dereng? Dereng. Mungkin matur niki nggih. Monggo dijawab iki sak mboten dereng. Saking sayange sampai direwangi pagi-pagi sampun dugi Masjid Polres Magetan. Mugi-mugi kita sedaya becik dikempali dening Allah wonten surganipun Allah. Amin. Niku harapan kita yang paling mulia. Setunggal malih pantune nggih, Bu? Nggih. Mari pantun ae. Oke. Pak Camat dan Pak Bupati. Berjabat tangan saling berbagi. Rajin ngaji senangkan hati. Resah gelisah hilangkan pergi. Ibu harapan ini ngaji mana yang seneng toh nggih? Mana yang seneng alhamdulillah. Segala sesuatu niku nek dimulai dari hati yang senang, insya Allah semua jadi mudah. Alhamdulillah. Sewu kula matur. Niki pesenipun Rasulullah dumateng sahabat Abu Dar Al-Ghifari. Sinten, Bu? Abu Dar Al-Ghifari. Ya Abu Dar, aslili, perbaikilah. Abu Dar, perbaikilah kapalmu. Kersa kapal, Bu? Kapal itu gede pesawat apa teng laut? Teng laut. Nek pesawat namine napa? Garuda baja. Perbaikilah kapalmu karena lautan sangat luas dan dalam. Maksudnya ngeten, Rasul itu pesen dumateng sahabat ingkang asma Abu Dar Al-Ghifari. Perbaikilah kapalmu karena lautan perjalanan itu sangat luas dan sangat dalam. Niki makna biasa. Maknane ngeten maksudnya. Dumateng kita sedaya maksudane ya. Niku monggo kita perbaiki diri kita, terutama memperbaiki iman dan amal perbuatan amal soleh. Karena kehidupan ini boten wonten teng donya tok, tapi berlanjut dening wonten alam akhirat. Mugi kula paling kita sedaya paling umur panjang nggih, Bu. Amin. Panjang ingkang manfaat terus nek masuk becing teng alam kubur. Alam kubur niku awal
niku harus punya bekal. Bekale iman. Imanku yakin, percaya wonten hati, wonten pikiran bahwasanya ingkang Maha Kuasa namung Gusti Allah. Boten wonten Tuhan kecuali namung Gusti Allah. Niku benar-benar ditanamkan dalam hati. Insya Allah nanti amal perbuatan kita akan menjadi baik dan teramal. Lah niku becek niku bekal kita teng alam akhirat. Akhirat niku pinten-pinten selamanya ya Bu. Dunia paling maksimal tiyang ibu umur 100. Umur 100 peyak mau dari aku peyak Bu. Laku umur 20 wis gelino, cekot-cekot, asam urat, apa encok, apa kencing panas kok panas kencing. Wacek-wacek Bu. Apa nek umur 100 wis kesel iku. Wis lepok ngerti lepok Bu. Ati yang pegan karane lepok ora ati yang pegan. Iki nek karane apa wis peyok wis mboten kesel. Mboten kuat ngoten. Hidup namung sebentar artine nggih ingkang selamanya wonten alam akhirat. Akhirat ku artine lautan sangat luas dan dalam. Kene pun teng akhirat boten saged balik. Baik jenengan ingkang sedo balik napa boten Bu? Boten nggih mumpung niki kita tesih gesang wonten alam donya, monggo kita memperbaiki iman. Saiki wonten pertanyaan. Bu Fatimah, piye carane memperbaiki iman? Ngoten to nggih? Nah, konsepipun agama, cara merawat iman ben terjaga. Iman itu ibaratnya kados tanaman. Nggih to, nek boten dirawat saged mati to. Nek saged diramut nggih saged subur. Iman itu sama juga dengan hewan peliharaan. Nek boten dijaga nggih badhe napa ucul to nggih. Nek dijaga juga akan aman. Cara merawat iman menurut konsepipun agama nggih menika niki menurut konsep Syekh Abdul Qadir Jailani, menurut konsepipun Rasulullah juga sama nggih. Pertama yaitu aksiru dipikir. Artinya memperbanyak dipikir. Nah, kados jenengan ngeten iki ngaji Al-Qur'an niku dikir ingkang utama. Ngoten jenengan salat iku ora bacaan dikir sedaya nggih. Mengingat Allah niku artine dikir. Nuwun sewu, kita nginget langit ya Allah, langit turu wangse tanpa cagak. Masyaallah. Lah kok mangke awan saiki ujug-ujug wis bengi. Ya Allah sing wah tilafil laili wa nahar sing ubah ngene iki Allah. Lah niku kok tetanam ning ati. Lah niku nangine nggih dikir. Lah dikir ingkang wonten niku wau saged memperbaiki iman. Aku dhisik ora enek, saiki enek. Aku dhisik ra duwe apa-apa, saiki duwe apa-apa, duwe keluarga, nggih Bu nggih, duwe orang tua, duwe jabatan, duwe sepeda motor, duwe mari sak popone ngoten nggih niku ra punya nggih. Dhisik ra duwe, saiki aku duwe. Lah suatu saat iku aku ya tak tinggal kabeh. Nggih to Bu, mosok becene sedo nggawa mari Bu. Mboten to nggawa sepeda motor. Iya harga NMAX napa-napa Bu sepeda dikene saya. Oh, apik ngoten. Nek sedo beton mboten. Mboten paling yo ada 3 hal yang mengantar ke kuburan. Nomor 3 nggih, harta, keluarga, amal soleh, amal ibadah. Keluarga nggih mau ngeteni kali inguk-inguk nggih Bu. Inguk-inguk ning kuburane didelok wis cemplungne, nyemplungi napa melok nyemplungi tanah, dicek-icek nggih. Widek-widek melok ngoten. Terus manten-manten hartane, sepeda motore, napa payunge, kadang payunge ditinggal nang kuburan ya Bu. Wonten ta? Nggih. Wah, nggih. Lah terus niku nggih ditinggal wangsul. Napa niku? Keluargane wangsul, hartane wangsul. Lah wonten setunggal sing boten ditinggal niku amal ibadah. Nek amale sae niku berupa nek tiyang jaler nggih istri ingkang uwah niku niku napa boten Bu? Uwah nek ayu biasa. Uwah berarti ayu. Arti sinten Bu gitu. Kita sing paling ayu jenengan. Si baju apa sinten jenengan kita tahu artis-artis. Lah ning donya batas lah mengke luwe ayu neh. Teng donya paling sing paling ganteng sinten jenengan artis. Lah mengke ijo sing luwe sae. Terus jadi makhluk ingkang sae teng alam kubur. Tapi nek amal ibadah awam boten nate amal ibadah
boten wonten iman teng ati lan becik menjadi makhluk ingkang bubur niku teng alam kubur. Nah niku sedaya banyak disebutne wonten hadisipun Nabi. Lah bekale wau supados iman kita niku mancep niku wau napa banyak dikir kados jenengan nek matur salat maos apa subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Kula dalu dijak dalan niku boten saya teng lapangan Karas niku napa kados pertemuan tarekat ngoten lho Bu. Banyak damai lama maos dikir apa la ilaha illallah la ilaha. Kula niku nggih tumen Mbah kula yen tarekat ngoten baca la ilaha illallah. Dari sini sampai kan mrikone mboten sadar geser ngoten la ilaha illallah la ilaha. Yang nek kadung pun nyatu dengan Allah sampai sekitare ngeten niku mboten sadar. Terus metu niku ati niku tenang. Lah niku pokoke nek tiyang niku saged merasakan nikmate lezate zikir. Insyaallah ning ati niku badhe tenang. Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Hanya dengan zikir hati niku menjadi tenang. Bu, aku sumpah Bu, bojoku ki rewel ae. Ngoten nggih Bu. Ngoten niku nek jenengan nggih klencet-klencet iki tambah sumpah banget. Nggih kok anake rewel ae. Nggih to, duwite pas-pasan kurang. Bingung aku nek jenenge tiyang pernah ngalami ngoten nggih. Kok gelisah resah. Mboten usah bingung nek klencet tambah ketekne duit to Bu. Lepo malah kesel. Lah sing sae didamel napa dikir langsung ambil air wudu dihampane sajadah salat sunat apa salat wajib dikir wonten cobi pengen ingkang pesah bisa dipraktekne ngoten insyaallah niku badhe tenang danten tentrem. Konsep agama ngene kok ala bidzikrillah tatmainul qulub. Dengan dikir hati dan pikiran badhe tenang, otak pikiran badhe jernih, jiwa niku nggih tidak bergejolak dan akan terarah. Niki jaman apa Bu? Dikir. Nah, utama dikir Abdul Dzikir fa'lam anahu la ilaha illallah. Lama daripada ngelamun gitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek saged niku diarahne ke dada yang kiri. Dada yang kiri Bu, nah niku tempatnya hawa nafsu. Dari seorang yang niku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Insyaallah niku setan yang bersarang di tubuh kita. Ya, setan itu masuk niki lewat aliran darah. Dan niku biasanya bersarang di dada yang sebelah kiri. Nek niku kita antem dengan bacaan apa wae? La ilaha illallah. Insyaallah badhe pergi. Terus disunahne nek masuk griya kuluk salam. Enek wonge ora enek wonge nek mlebet teng griya kuluk salam. Assalamualaikum. Wonten setan sing teng griya badhe medal, lan setan sing ngetutne awake dhewe badhe melok mlebu nggih tumut medal. Saumpama saya omah tangga kok kesro ae, kudu ngamuk ae. Ngoten lho Bu, saumpama nggih. Suami istri tengkar, terus anak juga rewel lah. Niku kemungkinan di dalam rumah niku banyak setan. Solusine niku nek mlebet teng griya niku uluk salam. Terus memperbanyak membaca dzikir. Niku pripun saged klami nggih Bu? Saged. Langkah pertama biar iman terjaga banyak membaca dzikir dalam kehidupan. Terus nomor kalih niku memperbanyak membaca Al-Qur'an. Sewu, Fatihah itu Al-Qur'an apa mboten? Nggih. Fatihah Qur'an nek enek Fatihah jeneng Qur'an apa, Bu? Kurang lengkap. Qur'an protol. Kulo, kersa kulo nggih, Bu. Lan binas niku juga Al-Qur'an. Nah, kita mboten mesti harus memegang kitabe. Sekali melakukan apa bersolat kok disempatne maos kulhu napa syukur-syukur maos Al-Qur'ane. Lah niku untuk memperbaiki iman. Malah niku masyaallah kita sedaya mempelajari tafsir Al-Qur'an. Tafsir Al-Idris niki tafsir Al-Qur'an. Masyaallah. Insyaallah benar-benar iman kita akan terjaga. Allahumma amin. Terus
nomor 3 ben iman kita niku terjaga nggih. Menika kita seneng ngaji, belajar ilmu agama. Masalah tepak niki jenengan esuk-esuk mriki nggih Bu nggih. Ya niki masalah ngaji sesarengan niki dalam rangka memperbaiki iman. Ngaji itu nggih maca buku agama napa nggih majelis taklim ngeten iki. Sakniki wonten YouTube nggih Bu ngaji nggih. Terserah jenengan ngaji napa. Lah niku namine nggih proses belajar ilmu agama. Allah niku memberi kemuliaan seseorang niku dengan dia itu dipahamkan ilmu agama. Tafaqquh fiddin. Nah, Allah itu menunjukkan seorang itu diangkat mulia, maka diberi ilmu agama, pemahaman agama. Nah, nek kita pun urun ngaji, nggih kados ngeten iki. Lah niku upaya kita untuk memperbaiki iman kita terjaga. Tetap yang terakhir ya niku supaya iman kita terjaga, terawat, boten sampai hilang, memilih teman yang baik. Nggih Bu nggih. Wis ngajine wis regep tapi kancane iki wis ngejak elek lho nggih. Nggih nun sewu imane bisa amblas. Memilih teman. Nah, teman yang baik itu pripun to Bu Fatimah? Teman sing sae sing ngajak dalam ketaatan. Ayo Yuni sesuk ngaji. Ayo Yutun salat jamaah. Lah kata kebaikan nggih. Nek kanca sedih kita saged ngibur. Nggih to. Nek kanca seneng melok seneng aja sak balike nggih. Kancane seneng gak seneng susah. Kancane susah seneng wala-wale kan. Rasul nek memberitahu teman itu ibarat niku nilai teman itu kados minyak wangi. Kersa minyak wangi itu kita nek kumpul tiyang dodol minyak wangi. Kita pripun ambune wangi. Nek cedak kali tiyang ingkang napa niku dodol areng nggih melok kena arenge napa mboten. Pakde mesti irunge melok wangi ireng. Kecipratan ireng. Demikian juga memilih teman itu juga harus hati. Nek jenengan ngarani napa Bu? Besti. Golek besti sing seneng ngaji gitu. Golek besti ngejak yang mulai. Lho sak suwite bapake bingung nggih, gaji saulan entek sedina. Lah gitu ngejak royal, ngejak hura-hura. Lah niku teman sing ngoten niku kedah hati. Sedaya tiyang niku atine diapiki nggih Bu. Istilahnya jadi sapa lah. Tapi untuk teman dekat non sewu biasanya jenengan ngarani apa? Curhat. Curhat napa curhat hati? Saya jenengan butuh curhat, butuh kanca, kita jenenge tiyang to. Nah, butuh teman ngobrol nggih harus memilih ingkang tepat. Hati ya. Ora sembarang wong dicurhati dadose sedhuwa ya rahasiane sak kampung ngentos kabeh. Ya Bu, makanya memilih teman harus berhati-hati, pilih ingkang sesuai niku apa taat dumateng ajaran agama. Istilah nek kita susah saged menghibur nggih to, nek kita seneng ya saged melok seneng. Dan kanca ingkang sae ngoten niku niku nek ngarani nggih istilahnya dadi napa memperbaiki bisa memperkuat iman. Ndak kanca sing dekat nggih suami to nggih Bu. Tetep dekat nggih suami. Suami napa anak? Nggih suami, anak, dulur, tangga, nggih kanca. Intine sedaya tiyang ingkang berinteraksi dengan kita nggih niku kita harus milih ingkang saya nek gak sae nggih Bu Fatimah. Ya kita ya biasa mawon nggih Bu. Nah, jangan terlalu dekat. Artine nek terlalu dekat niku bisa ikut apa niku kejelekan lho Bu. Teman gaene ora gelem salat, jak ngaji gak gelem ya kok kayak kita kumpul akhirnya ora melok-melok mboten ngaji to. Wis melok lewat mantu mulai dhuwur asal magrib gak salat. Sak wonten nggih teman sing sae mboten. Yuk awak dhewe ora salat dhuwur, ayo salat sik. Lah ngoten ta. Lah nek wonten teman ngoten niku perlu dijadikan teman. Alhamdulillah. You understand, Bu? Yes. Supaya iman kita terawat dengan baik, nomor 2 memperbanyak zikir. Nomor kali yaitu memperbanyak ngaji Al-Quran. Nomor 3 yaitu senang ngaji ilmu agama.
ya Bani Israil. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil. Bani Israil. Adkuru nikmati. Padha elinga ta sira kabeh ing nikmat ingsun. Alati an'amtu alaikum kang wis paring nikmat sapa ingsun ing ngatasé sira kabeh. Wa aufu lan padha nuhunana sira kabeh, nuhunana ki nepati bi ahdi kelawan janji ingsun. Ufi bi ahdiku mongko anjanjeni sapa ingsun kelawan janji ingsun ing sira kabeh. Wa iya ya farhabun lan ing atase dipedi padha wedya sira kabeh ing ingsun. Wa aminu lan padha imano sira kabeh bima anzaltu kelawan barang kang wis nurunaken sapa ingsun musaddiqal kale ambeneraken lima ma'akum marang barang kang ing dalem sertane ira kabeh. Wala takunu lan aja ana sira kabeh awwala kafirin bi iku kawitane wong kang kafir kelawan ma yakti. Wala tastaru lan aja numpreh ijo sira kabeh bi ayati kelawan pira-pira ayate ingsun samanan ing barang kolilan kang sithik wa iya ya fattakun lan ing atase dewi wedi fattakun padha wedya sira kabeh ing ingsun. Kita waos keterangane ayat 40 sampai 41 sampingipun Bani Israil padha didhawuhi lan dielingaken mengkene, Bani Israil, sira kabeh supaya padha eling nyukuri nikmat-nikmat kang wis padha diparingaken marang sira kabeh lan nenek moyang sira kabeh supaya padha nuhoni janji. Yen sira kabeh padha nuhoni janji ingsun Allah uga bakal nuhoni janji ingsun. Maksude apa? Sira kabeh supaya padha iman lan percaya marang kitab kang ingsun Allah turunaken marang Nabi Muhammad kang kitab mau ambeneraken marang kitab-kitab kang ana ing ira kabeh. Sira kabeh aja ngawiti dadi wong kafir marang kitab Quran. Sira kabeh padha ngijoli kelawan ayat-ayat ingsun ing merga kang sithik lan sira kabeh padha nunduk marang ingsun. Maksudipun niki surat Al-Baqarah ayat 40 sama 41 yaitu disebut ya Bani Israil. Nah, ya Bani Israil itu sebutane menika dadi Nabi Ayub. Nah, niki Nabi Ayub sebutan anak turune Nabi Ayub. Nah, Nabi Ayub niku sebutane Bani Israil keturunan niku ayahe Nabi Yusuf. Nah, Nabi Ayub niku bapake Nabi Yusuf. Nah, kan sampai dikenal sampai saat ini dengan bangsa Yahudi. Nabi Musa niku juga umat keturunane Nabi Yakub. Nah, ngarani Bani Israil. Nah, kita ngertos sebutan kata-kata Bani Israil niku asline keturunane saking Nabi Yakub. Nah, Nabi Yakub gada anak Nabi Yusuf. Terus mungkin nurun-nurun sampai Nabi Ibrahim, sampai turunane Nabi Ismail kali Nabi Ishak. Sing sampai sakniki tukaran mawon niku lho nggih, wonten ta nang sakniki ngarani Bani Israil. Nah, Bani Israil niku. Bani Israil terkenal umat ingkang paling ngeyel, cekel. Oke, wonten ayat selanjutnya mungkin umuran niku. Permintaan itu macam-macam.
supaya niku eling aku nikmati an'amtum alaikum. Bani Israil itu dieling dening Allah kon eling beberapa besar nikmate Gusti Allah dumateng Bani Israil. Terus ayat ini aslinya generane supaya Bani Israil itu masuk agama Islam, ajarannya syariate Nabi Yakub untuk menyembah Allah. Nah, itu intine panggilan teriki nggih kok Bani Israil niku dielingne dening Allah supaya eling nikmate Allah ingkang banyak terus supados nyembah dumateng Gusti Allah. Ngoten iki ayat-ayat 40 iki ngoten. Lah iki nggih mestine kitabe dumateng kita juga sebagai umat Rasul to nggih. Nek mboten wonten Nabi Yakub nek mboten wonten kita to. Lah berarti kita itu dielingne supaya eling dumateng nikmate Gusti Allah. Kita sampun diparingi anggota tubuh ingkang lengkap. Nggih to, paningal ingkang sempurna. Saged bedane to nggih, rupane ijone gondok. Lha nggih to Bu, rupane napa macam-macam warna. Diparingi hidup ingkang gratis nggih to. Hidup ki macam-macam kok disyukuri nggih. Oh hidup macam apa pesek apa bunder niku alhamdulillah. Tambah akeh. Kita bayangne sakmama irung kita niku macem ning dhuwur. Tak kena banyu terus kok. Bingung tenan. Makane kok mbok irung sing pesek apa sing macem alhamdulillah. Gunane man arep macem dawane sak meter. Nek macem ning dhuwur pripun kinten-kinten. Gitu. Alhamdulillah hidup niku kok diparingi hidup pendek sama hidupe dumbo kok niku ora nyokrok wong. Nggih ta, sak napa kuping niki non sewu dikekne bathuk pripun. Lah, ngoten ta. Lah niku ge nikmate Gusti Allah. Nah, kita saged angen-angen ngoten. Kita niku banyak bersyukur. Ya Allah, dibagi nikmate Allah begitu banyak. Suku niku lho Bu, diparingi suku saged lapan alhamdulillah. Sampama suku niku gayane awake dhewe. Kita pun rata lho nggih. Nggih, saking suku niki gaweane Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Nah, niku nek kita saged angen-angen ngoten ya nikmate Allah wis gedhe. Aku kok salat kok angel kok. Jak ngaji yo angel. Aku ki makro apa? Gitu Bu. Masyaallah nek kita saged angen-angen iya yo. Aku diparingi keluarga, aku diparingi anak, diparingi wong tuwa. Alhamdulillah. Terus tiyang niku kok mboten saged napa bersyukur niku biasane mboten saged angen-angen rumangsane awak iki sae dhewe. Padahal badan seluruh niku kagungane pemberiane sinten Gusti Allah titipan. Makanya nek tiap mati kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Nah, berarti titipan. Berarti tidak ada yang perlu dibanggakan ya Bu. Sedaya titipan. Warga titipan, jabatan yo titipan, harta juga titipan. Dan sebenarnya apa? Disyukuri. Carane mensyukuri didamel ibadah. Dan itu ya Bani Israil kulu nikmati allati an'amtu alaikum wa aqu bi amdi kufi bi amdikum wa iyaya farhabun. Maksudnya Bani Israil itu kan sebutan dumateng umate mulai apa Nabi Yakub sampai sak kita kon eling dumateng nikmate Gusti Allah lan supados gunane damel ibadah. Terus wonten iki ufi bi ahdi tepat ana janji kita malah wonten alam kandungan riyen purun taat dumateng Gusti Allah. Kita non sewu wektu riyen wonten alam kandungan nggih to. Niku kita usia 2-3 wong tuwa ora mulus-mulus perute nggih niku bajane. Mungkin nek umur 40 sudah 4 bulan nggih 120 hari biasanya perut niku bergerak mulai wonten gerak-gerak. Lah berarti sampun ditiupkan apa roh. Nah, lah waktu niupne roh niku Allah janji kamu hai jabat bayi mau taat dumateng Allah apa tidak. Nek mau taat
silahkan hidup. Kalau tidak mau menepati janji, biasanya niku jabang bayi mati. Saya kok enek bayi mati, niku berarti mungkin ya karena tidak sanggup menepati janji. Dan kita sudah diberi hidup ini, kok gak mau taat, berarti nyalai janji ini Gusti. Tentang ayat ini loh, maknanya lebarnya. Wa aminu bima anzaltu musaddiqul lima ma'akum. Terus kita disuruh ayat 41 apa niku iman. Iman itu artinya percaya ning ati nek sing nguasai alam sedaya niku namung Gusti Allah. Nek yakin bedane apa to Bu? Iman karo yakin. Nek iman iku percaya nggih to. Nek yakin iku percaya tur nglampahi perintahe Gusti Allah. Mboten kata jenengan ngeten iki. Jenengan yakin, oh iya aku iki benjing dimintai pertanggungan oleh Allah. Tak iki sak nggone ngaji. Dan terus berbuat untuk amal soleh niku namine ya. Yakin nek sik percaya. Sakjane kados Firaun Musa niku nggih percaya. Iblis niku lho nggih percaya wontene Gusti Allah. Tapi dia bangkang sombong. Berarti tidak yakin. Kata lebih bedane nggih. Jadi yakin itu tingkatnya luwih tinggi timbang percaya. Jenengan aku percaya nek geni iki panas kata ta Bu? Nggih, percaya. Tapi ora gelem demek. Nek wis gelem demek megah berarti yakin bahwa sen iki panas. Repot saged dipahami nggih? Nah, ayat 41 niku kan kita yakin dumateng Allah nek nurune napa kita. Nah, kitab niku sing kita pegang niki Al-Qur'an. Jangan sampai satu ayat pun kita tidak percaya. Jadi semua isi Al-Quran adalah hak atau benar dan bagaimana semuanya benar petunjuk sangi Gusti Allah. Jadi kalau kata-kataan wala tastaru bi ayati samanan qalila. Kita niku ojo sampai menjual ayat. Menjual ayat ki artine napa? Mengurangi. Bahwasanya artinya Al-Quran itu nerangne napa niku haram. Kita harus mengakui juga ojo sampai niku nek istilahnya menjual ayat niku kanggo tiyang kertos agama tapi napa disamarne. Nah, pengertiane ngoten lagi pun saged dipahami nggih. Nah, ojo sampai ditukar dengan harga yang murah. Nah, selanjutnya ayat 42 apa dikawal sesaran. Wala talbisul haqqa bil batili la takunu la haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisul haqqa lan aja nyampur sira kabeh ing perkara kang hak dicampur kelawan barang kang batil. Dan kula sing katerane. Wa taktumuna haqqa lan aja padha ndelekaken sira kabeh ing barang kang hak. Wa antum kali utawa sira kabeh iku tak lamun padha ngerti sira kabeh. Ayat keterangan iku ngene kok sira kabeh aja padha masuk perkara hak kelawan batil. Lan aja padha nyingetaken utawa ndelekaken perkara hak ing kali sira kabeh sejatine wis padha weruh. Lan sira kabeh padha nglakoni salat lan minaha mengetokake zakat lan padha rukuk bareng-bareng karo wong kang padha rukuk. Niku ayat keterangane nggih niku wa aqimus sholata wa atuz zakata wa ka'u ma'arokiin. Nah, wa aqimus sholata lan padha nglakoni sira kabeh ing sembahyang. Wa atuz zakata lan padha ngetokake sira kabeh ing zakat. Wa ka'u lan padha rukuk sira kabeh tetep sertane arrokiun wong kang padha rukuk kabeh. Nah, ayat selanjutipun ayat 40. Kita niki 3 nggih Bu. Nah, niku nggih perintah supaya kita ngerjakne salat. Wa aqimus shalah wa atuz zakat lan ngedalaken zakat. Wa ka'u ma'arrokiin rukuk barenge berarti nggih kan nglampahi salat. Artine iki nek ahli tafsir Ibnu Katsir nerangake rukuk bareng iku artine salat jamaah. Sing ngajeng wa aqimus shalah tegakno salat. Nek
nek wong pernah salat non sewu saumur hidup kok pernah salat pisan berarti niku pernah lakoni napa Bu salat tapi nek gak aktif salat negane salat wektune salat nggih dijaga ngoten nggih syarat umune nggih dijaga terus istiqomah niku artine akimi salat wa atu zakat niku artine ngetokne zakat zakat non sewu wonten kalih wonten namine zakat mal, wonten namine zakat fitrah. Nek zakat fitrah itu dikeluarkan waktu kita bulan apa kita bulan Ramadan. Awal Ramadan sampai menjelang apa salat Id ya. Setelah salat Id boten sah boten zakat fitrah mawon, boten malih tapi namine sedekah. Nah, zakat fitrah niku diwajibne dumateng tiyang ingkang agamane Islam. Balik bener balik sebetulnya kewajiban mengeluarkan zakat fitrah. Nah, tapi bagi tiang ingkang mampu, nek boten mampu belas ora enek sunat, berarti wajib menerima zakat. Saged dipahami nggih, Bu? Insyaallah. Zakat fitrah wajib bagi tiang ingkang mampu. Nek gak mampu berarti wajib menerima zakat. Nek wonten nomor kalih zakat mal. Zakat mal itu zakat harta. Zakat fitrah itu untuk mensucikan jiwa. Nggih Bu nggih. Nek zakat mal untuk mensucikan harta. Saged dipahami to niki? Insyaallah. Jiwa niku jiwane awak lho nggih Bu. Awak dhewe poso sak wulan, nggih to, ben suci jiwane ditokne zakat fitrah. Ten lho nggih. Terus nek hartane kita sedaya, harta niku nggih ingkang kita miliki nggih, nggih termasuk jabatane nggih, sedaya ingkang kita miliki hartane bendane dikeluarne zakat mal niku untuk mensucikan harta barangkali sewu wektu madose wonten kecampuran barang ingkang haram nggih to carane ingkang boten leres. Lah mboten untuk mensucikan dikeluarkan zakat mal. Lho kok zakat mal ki piye to Fatimah? Wonten nggih nek praktek kula nun sewu kalau saumpama Pak Dana gajian, ngoten niku. Zakat mal niku kan 2,5% to, Bu? Nggih. Saumpama gajine 5 juta. 2,5% iki kinten-kinten 125.000. Dadose nek jenengan saumpama gadah gaji 5 juta, nggih Bu, nun sewu. Nek pengen dikeluarne zakat mal dijukuk 120 diwehne tiyang fakir miskin. Niate ngetokne zakat mal. Nggih ta saged pahami ngene iki? Nek menurut aturan fikih memang harus mencapai 1 nisab 1 tahun. Paman kurang 1 tahun kok kurang 2 dina ngoten. Niku pun tidak mewajibkan zakat mal ya. Tetapi karena harta kita itu kita hati-hati ya Bu. Bendina kan kudu ditampi nggih. Nah, ngoten niku kita sing sae ngetokne zakat mal nggih. Nek saged setiap bulan. Carane nggih ngoten niku. Nek kula pribadi lho nggih, kadang kok ngenteni setahun nggih wis enek 5 wulan gak bayar nggih dibek kedisian mati. Pripun? Lah nggih bayar ta nggih? Nah, sing sae ngoten. Karek ngitung 2,5%. Nek gajine nek 2 juta, Bu, 2% iki pripun? Mboten nggih hitung ya, Pak, Bu. Nah, cak paman ini mau contohnya nek gajine 5 juta, 2,5% ini berarti 125.000. Lah niku diparingi tiyang ingkang berat terima. Bisa fakir, miskin, kados ya. Asnane tiyang bayar zakat nggih, Bu? Ibu sabir. Nah, insyaallah harta kita menjadi napa suci. Pripun saged dipahami nggih, Bu? Kira global pengertine. Wa aqimis shalah wa atuz zakat. Direkno salat keluarne zakat. Niku syaratnya zakat mal pun kalau benar-benar mampu. Dan timbangannya gak enak ya, Bu. Masa ngetok harta. Lah, wonten hitungane nggih, Bu? Hartanya itu berarti cukup untuk makan. Nek wonten fikih wonten nek kita mempunyai kambing jumlahe 40 kambing, lah wajib dikeluarkan zakat male napa satu. Wonten hitungane to nggih. Nah, niku mengke wonten pelajaran tersendiri belakang. Nah, iki sekedar pengetahuan nggih, Bu. Nggih. Zakat itu artinya ngoten. Nek wa kamu ma'al qorokiin, rukuklah bersama orang lain rukuk, berarti kita disuruh sholat jamaah. Manfaatnya sholat jamaah apa toh, Bu? Ngoten nggih, Bu. Nomor 1 mesti kita menjadi lebih semangat ya, khusyuk. Nah, sing jelas pahalanya 27 derajat bahkan lebih. Terus nomor 2
bisa membina kerukunan, memperkuat persaudaraan. Niku hikmah salat jamaah. Setiap jangkah kita teng masjid di ngapura dosane lan di angkat derajat. Lha ku nek pamane udan deres, terus aku ra iso salat jamaah. Lah sing teng griya pamane anake nggih saged diajak salat jamaah. Nek wis nek blas apa ora salat, nggih tetep butuh salat. Ngoten nggih puniki Kang Abdul lagi maksudipun. Nggih tetep salat napa teng masjid. Zaman riyen memang ada hadis yang menyebutkan sholat wanita lebih baik di rumah daripada di masjid. Karena waktu turun ya asbabul wurud hadis ini kok dalam keadaan perang. Nek wong wedok metu mengke ditangkap musuh dadi tawanan perang. Bocah cilik metu nggih ditangkap dadi tawanan perang. Padahal niku wektune Madinah. Dikatakan masjid di situ artinya masjid Madinah. Padahal nek sinten mawon turun sholat di Masjid Nabawi ganjarane masjid Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Terus tunggal Masjid Aqsa niku napa Palestina. Pripun saged dipahami nggih, Bu? Artine zakat ngoten niku. Monggo, monggo ditengani sampai ayat pinten wau? 43 nggih, mulai 40, 41, 42, 43. Alhamdulillah, mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan kita ingkang pelajari wonten kita lan manfaatipun lan Al-Qur'an iki becik per ayate per hurufe saged mbela kita. Becik ku lagi ning pengadilane Allah becik ora enek sing mbela awake dhewe kecuali napa iman amal saleh dan Al-Qur'an iki. Dadi nek Al-Qur'an iki becik iku saged mbela kita. Oh, iki nanti ngaji. Ya Allah, ayat Al-Qur'an dipelajari masukkan ke surga. Allahumma amin. Monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah. Bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa arsyidi. Allahumma man qamasdana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan urusan kami semua ya Allah. Urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil amarna ya Allah, panjangkan usia kami ya Allah sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyofi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wanamil qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wawasik arzakona ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ilal khairi qalibna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syari'ati benar, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waktika wa isyana fitini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah, iftah qulubana ala
sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allah membantu bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan ilmu pengetahuan agama. Wa ziyadini bil hifdi ya Allah, berilah ketenangan batin ya Allah. Wa arina bil taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jami'na bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunilah dosa dan leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan kedua kami ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dalam hubungan-Mu ya Allah. Rabbi sa'alni fima sholawat wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-soleha, yang taat, yang selamat untuk dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah, biar ya Allah, biar ya Allah, husnul khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpuh memohon kepadamu ya Allah. Karena ya Allah itu ridhoi, kabulkanlah doa-doa kami semua ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kata ibu Bapak kami saged selawat wonten kirang langkung nyuwun pangapunten lan nyuwun mugi-mugi diiringi dan dirahmati dening Allah bisa pinanggih malih wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.